Nah, yang itu Mbak, gayo Sino Parijono. Sino larasane Pak Surat. Lumayan wae Sino Parijono. Manul. Sini iki. Minum Parijono. Nah, lumayan wae. Ora sangel-angel. Dasar hujan-hujan. Ngombe sing anget sayang wedane ra ono jane iki. Anu kopi dong. Ya, ngono ya. Ah, dalange gaweke kopi, goki gandasil sithik. Dek ngopi sinom. Kan rada krungu. Nolong. Nah, ngoten Bang. Nula apa? Nah, ngopi sinom. Saiki krungu saiki. Dan seger. Yo. Lanang seniman putri sanewati ono sabar orang susu awai cepat biasa gue kayak pengendangi dan marah aku. Mas ke India ini kendang. Ke India. Ya terus ya. Dinano. No. Bisa aku mengatur memandang suara kita kali ulon apa saja aku bareng ngrungokke suarane sampean, Mbak. Pripun? Anu rambut ngadeg kabeh. Napane sik ngadeg? Rambut. Heeh. Rambut pundi? Ayo kok rambut ngadeg kabeh jangan suara. Alah rambutmu rambut jaji. Terus ke ndak warna-warna. Iki ra warna-warna wis gore-gore wis dilo wae kok. Mergo lha kok apa sih? Yo, ini lakone ora goro-goro iki. Oh ya. Terima kasih ya, Bu ya. Tak ombene langsung. Nah. Oke. Yo. Kita ngombe sih. Oke. Nggak perlu bakalan. Duduk. Mas, monggo mampir, wong bareng mampir, apa sida apa ora mampir, sempit